pahar dikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngatur sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun biyan sami kasugoto tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika, minangkani pamundutan sarto sampun dipun sarujuki dening dewan dalang kita. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi irah-irahan bancak mbangun praja. Dalang sarta pendhapuk katindakaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakaken Adi Mas Beguk Wiyanto. Pangeprak katindakaken Bapak Suhardi wondene Pranata Pakliran. Katindakan Raka Mas Sukawi sakonco. Teknis dekorasi katindakan Bapak Didik Kabiyantu Raka Mas Sutarto. Pranata lampu katindakan Adi Mas Budiono Mbatak. Pangergo Busono katindakan Adi Mas Agus Wijanarko. Binarung uling Gegong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden. Katindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranata gendhing katindakaken Adi Mas Hadi Prayitno. Wondene wiraswara katindakaken Bapak Miranda saha Adi Mas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Adi Mas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono, Adi Mas Muhammad Jainuri sarto Udin Galdowo. Iwudini poro parogo ingin badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Pudak Setegal. Adipati Klono Tunjung Seto kaparagani Raka Mas Maeso Suseno. Patih Klono Pati katindakaken Raka Mas Sigit Suparman. Senopati Klono Yudo kaparagane Adi Mas Pintono.
Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Jenggala. Prabu Lembu Amiluhur kaparagane Bapak Begek Ari Warsito. Patih Kudono Warso katindakan Rokomas Heri Murdopo. Panji Kartolo katindakan Nadimas Beguk Wiyanto. Panji Carang Waspo karparagani Nadimas Eko Pranoto. Sinom Perdopo katindakan Adimas Abi Rojali. Panji Pamecut katindakan Adimas Saiful Amri. Wondine Adimas Abdul Sutopo Maragani dados Panji Subroto. Panji Andoko Putro ing dalu menika kaparagane Roko Mas Judek Prakoso. Salajengipun gambaraken wonten ing Karang Kelampis. Panji Bancak katindakaken Bapak Ambeh Wahono. Panji Doyok katindakaken dening Bapak Mogol. Kili Suci ing dalu menika kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Karena dikatindakaken dening Cak Sendur. Nyai Patih Kaparagani Bayu Sarmiati. Ngreni katindakaken Nimas Diah Maharani. Panji Asmoro Bangun ing dalu menika kaparagani Roko Mas Andi Prastio. Resi Curigonoto kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Sekar Taji katindakan Mas Menik Widyawati. Ragil Kuning kaparagani Nimas Uut Samanta. Wondene Joko Sunggingan kaparagani Adimas Rokim Sanjaya. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendur, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol kanthi embanipun ingkang kapitadosaken Nimas Arum Somplak Kabiyantu Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang Bodho Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo, namung ngatur sugeng lenggah. Sarta sugeng ngamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun. Yeah.
samar pamore so jalaran kula menika putranipun ratu wonten ing jenggo
kulon jemulo sak boten botenipun benjang kulon dados ratu wonten ing jenggoro lamun to bapak lembu aminuhur sampun ngalih reh anggenipun ujung meneng nalin lho nanging kenging menopo kulon mapan wonten ing dusun karang lapis amargi kulon meliko rumaos bingung menawi kula wangsul wonten ing kraton Jenggoro tartamtu boten dipun rewes mila kula ngantos nuwun wonten ngersanipun Jawata semedya kula kepengin kula mbangun negara utawi mbangun raja dadi sliramu kabeh mau lila nyuwun ana ngarsane Gusti Jalara kula kepengin banget bangun projo ana ing desa Karang Lampis leres amargi bapak ratu wonten ing Jenggoro lembu anggur mboten migatosaken dumateng kula mongko kula menika anakipun yen ngono aku ngerti kabeh apa sing dadi karepe atine ramugo aku mangerteni apa sing dadi kelentekeng kabeh kepingin amu ku mau bisa nggih bisa kelakon kowe bangun projo ning Karang Lampis saja sakit kelampan bisa kula bangun projo sakit kelampan wakili suci kula menika mboten anggadai prabeya menapa-napa napa kula saged bangun projo ingkang endah kados dene kraton Jenggoro. Seliramu bisa mbangun projo ning Lampis Sarjo nanging ana syarat-saranane syarat-saranipun menapa wae syarat-saranane yen to seliramu duweni buku mustaka raja ing kono seliramu bakal bisa mbangun projo ning desa Lampis Sarjo mustaka raja mongko mustaka raja menika kagunganipun bapak ratu wonten ing Jenggoro. Iya mangerti. Yen to mustaka raja mula sing duweni ramamu. Nanging bisa sliramu ngampil marang ramamu. Kula ampil. Mongko sumpah kula boten ngarah kula menika wangsul wonten ing kraton Jenggoro. Dudu sliramu. Lajeng sinten? Sing mbok kongkon ngampil anane mustaka raja ku mau ora liya mung kadang. Baca. Adi kula daya. Menawi ngaten matur nuwun sanget kok suci. Yen to kabeh mau wis mangerteni apa pangandikane pun iki. Yen ngono pun yang bakal pun turun ing kaya. Aja lali. Siramu yang jalur tusan marah kadang doyo Mulai saat ketemu wakil suci. Semedi mapane ning gua kene iki aku ora butuh
Aduh, kok suguya apa-apa mergo aku tirakat 40 dina. Butuhe aku iki kok jaga. Sampun Kang Bacak. Sampean 40 dina semedi ning jero guwa. Aku ning jaga guwa. Lho, ngene kuwi jek salah, tenang. Kowe ning jabane guwa. Lah nek upamane kula wau ora ning jaga guwa. Sampean nunggang sepisan mawon kula terus moro. Aku ora ngandel. Jajal yen pancen kowe bener-bener jaga sak jabane guwa. Jrone ana ing guwa mau ana tamu sapa? Ayo. Kula weruh. Sapa? Sampean ngomong-ngomong glenak-gleni. Kalih sapa kula mboten ngerti. Malah kepara sampean iku kula anggap wong edan. Kowe kok bisa ngarani nakku wong edan? Mergo ora ana wong kok sampean ngomong dhewe. Yen ngono kowe keturon ning sak jabane wong. Mboten. Kula mboten turu. Aku melek kali ku mau. Oh, yen aku rembukan karo pawongan. Iya. Bener. Pancen iki mau ana tamu ora liya wakili suci. Korah. Wakili suci. Korah. Kowe ngerti wakili suci apa ora? Kok mboten ngerti niku? Sopo wakili suci? Wong diwakili suci niku. Pepundene awake dhewe. Neng, neng. Sampun mati 1000 taun kapungkur. Wis ilang. Lah sampean yo malah omongan karo wakili suci niku. Ya kuwi sing aku gumun banget. Aku iki nyuwun karo Bathara, aku kepengin bangun raja. Aku ra entuk dawuhe dewa, malah wakili suci iki mau rawuh tekan kene. Sik to, Kang. Sampean iki wong desa. Sampean iki wong cilik. Sampean iku wong goblok. Kenging napa kula ngarani sampean iku wong goblok? Sampean iku anake ratu-ratu wonten Jenggala. Iya. Malah ora gelem manggon ning kraton. Manggon ning jero guwa. Sing srusa gek iki sapa? Ya aku. Boten sampean kok. Sapa? Mergo tresnane kula kalau sampean. Aku katut dadi wong larat. Perkara ngetutno kuwi. Ini kira kowe dosa karo aku yo. Ayo ora to. Kowe wani nabok wong tuwa. Alah wong kowe kakangku kok. Iki kira wani nabok karo aku. Alah nek ngoten tak jukuke nek ngono. Tak jupo malah ping pindho mangkel. Aku nganti manggon ning kene iki mergo aku ora diprelu ora direwes karo keluarga ana ing Jenggala. Sedulur-sedulur Panji sing tak wong wiwit cilik nganti dadi dewasa wis dadi para kyai. Lho karo wong tuwa kok ora ngajeni. Kula banjur aku sumingkir ning desa Karang Lapis kene. Dadi karepe sampean niku urip ning desa Karang Lapis niku mung niku pamriye. Ya wis. Ora usah bangun praja. Bangun praja iku duwi akeh yo Kang. Bener. Nganggo bondo. Lah, nanging wakili suci dawuh karo aku. Dawuhe napa? Lakon kowe bangun negara, bangun praja. Nanging ora usah nganggo prabeya. Perkara prabeya mengko teko dhewe. Lho, delalahe mengkono wong-wong sing sugih padha nyumbang karo aku. Ngoten. Nanging syaraté nek niki perkara niki kula percaya kalih sampean. Lah iya. Ning syaraté niki lho napa? Syaraté aku kudu ngambil pustaka raja, wujude buku kagungane Bapak Ratu Lembu Api Luhur. Pustaka raja. Pustaka raja. Sing anu ingkang gadah Bapak Ratu tak terno dang balik ning kraton. Mongko sumpah aku sudi ketemu karo bapakmu. Lho, lha kok ngoten? Iya, nek aku durung bisa mbangun
Wah, ora kelakon. Lakon, ora kelakon. Kelakon. Dalem ngambil pustaka raja niku carane pripun? Carane aku duwe wakil. Wakile sapa? Kok aku lho. Aku. Dene sampean. Lho, aku wis tuwa, adoh jenggolo. Sampean mau ketemu bapak? Mau ketemu bapak? Akulah mau ketemu bapak. Gue mau ketemu? Mau. Nangin jauhnya wakili suci, saya ngambil kudu adimu doyok. Wakili suci sanjang otak? Jauh, kok yang ngono? Waduh. Kari gue gelem apa orang? Umpama kula mboten purun. Nak gue orang gelem, ora sudi aku ngakoni gue sedulur. Kang. Tak kono pirang-pirang tahun no gune Karang Krampis niki bute kula tresno karo sampean lho Kang. Yo, nak kowe seneng. Nak kowe tak kongkon yo kudu manut. Dadi niki cekak ause kula kudu bali ning Jenggala ngampil pustaka raja. Upamane ora diwenehno. Masa borong tanggung jawab. Wong pe dadi wong tuwa kok. Carane piye? Mangsa borong kula. Nek aku bali ning Karang Krampis nganti orang gawa pustaka raja. Aja bali ning Karang Krampis keduwung kowe bali aran. Tegese bali aran apa? Apa niku? Mati. Wah, kacau iki. Perintah kok medeni wong. Ya sampun. Nek ngoten kula tak nyuwun pamit. Pangestoni. Saking tresnane kula kalian panjenengan. Samoni yo yo. Apa sangune wong tuwa? Siji cengkir, loro satus. Cengkir satus. Cengkir kuwi kencenge pikir. Satus kuwi wetenge disakti dune ditus. Tentue tirakat. Restoni kan. Sampeyan nang nang gone Karang Krampis yo mangan-mangan dhewe. Aku kok golek-golek. Lali dalane teko Jenggala. Ah, yo